Wa yahrumu lan haram bil hadasi. Wa yahrumu lan haram bil hadasi sebab hadas al asghari kang cilik. Sing haram apa as-sholatu sholat wa tawaf lan tawaf wa masul mushafi lan gepok mushaf. Hatta kaisahu sehingga lemeke mushaf. Oh kok napa niku samae nggih. Wa sunduquhu lan nggih wa sunduquhu lan wadahe mushaf. Madama ing dalam selagine isih ana apa mushaf iku fihi ma ing tetep ing dalem napa niku kais utawa sunduk. Kais niku dimaknani wadah kantong ngoten nggih king. Wa yahillu lan halal apa qalbu waraqil mushafi. Apa qalbu waraqil mushafi malik kertase mushaf bi audin kelawan napa niku bi audin kelawan kayu. Illa in fasolat kejaba lamun dadi pisah utawa kejaba lamun pisah opal waraqatu kertas. Wa hamalat alaihi wa hamalat lan gowo wa hamalat lan gowo ngeten. Wa yahillu qalbu waraqil mushafi bi'audin illa illang fasolat al waraqatu wa hamalat alaihi. Illa ining fasolat kejaba lamun pisah apa al waraqatu kertas wa hamalat lan napa niku iki dimaknani lek teng mriki maknane kula benggang. Alaihi ing atase aud. Jadi hamalat niku nggih anu niku megang. Jadi cara mbukai mushaf niku damel misale tangane dilemeki nggih. Wa hamalat niku cara sing penak niku nggih hamlun maknane nggawa ngoten mawon. Dadine mbukai mushaf dadi kertas ngeten dibukai mergo karepe batal tapi gawe duding misale. Utawa nggawa mushafe niku diparingne tangane dilemeki kayu misale utawa dilemeki kain. Nggih. Utawa dilemeki kain. Niki kalau napa niku sampai nggawa nggih misale. Sampai digo misale senajan kok dilemeki kain niku mboten oleh. Soale niku termasuk hamlu punan. Sampai infasolat utawa hamalat alaihi. Nek pomone kur mbukai ngoten mboten napa-napa. Tapi lek sampai kok hamlu nggawa misale kur sekedar mbukai ngeten iki mboten napa. Tapi lek sekedar malih nggawa ngeten iki misale senajan kok ngisore dilemeki utawa ditumpangne kayu niku tetep mboten oleh. Bener mboten masu, tapi hamlu kan luweh napa niku lebih larangannya lebih besar ngoten. Masu wae gak oleh kok malah hamlu. Karepe gak masu gak ndemok tapi ternyata malah hamlu membawa. Wa yahilu lan halal apa hamlu nggawa ing musafi matain ing dalem napa niku bondo dagangan. Ila in qasada kejaba lamun nejo sapa wong al mushafa ing mushaf wahdahu halis wijine mushaf. Misale teng mriku teng tas enten
kathah barang-barange nggih teng mriku enten mushaf. Niku mboten napa-napa. Tapi lek misale disejo kurang nggawa mushaf niku enggak boleh. Wa yahilulan halal apa hamlut tafsiri nggawa utawa nggih membawa tafsir, nggawa tafsir ingkana lamun ana apa tafsir iku aksaru luweh akeh minal Qur'an tinimbang iku aksaru luweh akeh minal Qur'an tinimbang saking Al-Qur'an yakinan kelawan yakin. Dene lek teng mriku enten tafsire nggih niki macam-macam nggih sakniki cara memaknai niki. Apakah termasuk napa niku terjemah niku tafsir? Napa tafsir niku kudu sing bahasa Arab? Niku kuatah. Tapi sing paling aman nggih. Sing paling aman niku nggih harus benar-benar dipastikan bahwa tafsirnya itu lebih banyak. Ada yang mengatakan tarjamah niku termasuk sama halnya dengan tafsir karena tarjamah itu yang bukan terjemah dari Al-Qur'annya langsung ditranslate tapi tetap niku terjemah itu dengan pertimbangan atau alih bahasa dari tafsir tertentu. Niku nggih enten sing ndak wani ngoten. Misale kok diarahkan terjemah seperti tafsir nggih monggo tapi harus dipastikan. Harus dipastikan bahwa terjemahnya itu lebih banyak. Terjemahnya itu lebih banyak daripada Qur'annya. Dan ketika mau masuk, ketika mau membawanya niku kan nggih pun jelas. Tapi ketika mau membaca, misalnya napa niku deres pas khususnya perempuan nggih. Niku ketika mau deres Al-Qur'an misalnya, terus teng mriku untuk menjaga hafalannya atau dengan alasan yang lain niku ketika kok menggunakan tafsir niku tetap tidak boleh memegang lafadz Qur'annya. Nggih lafadz Qur'annya. Nggone nggih oleh mawon cara ndemoke nggih pas ndemok sing tafsire niku wau. Tapi ada keterangan yang mengatakan ada ulama seorang ulama Yaman niku insyaallah niku meneliti tentang tafsir Jalalain. Apakah tafsir Jalalain itu tafsirnya sudah aksar minal Quran? Apakah tafsirnya itu lebih banyak dengan Qurannya min haitsu jumlah hurufnya? Jadi dihitung jumlah hurufnya antara tafsir Jalalain dengan ayat Qurannya. Niku hasilnya hitungan beliau bahwa tafsir Jalalain itu lebih banyak hanya selisih 2 huruf dengan Al-Qur'an. Tafsir Jalalain niku lumayan akeh, lumayan gede. Niku jumlah hurufnya luweh akeh 2 huruf tok timbanding Al-Qur'an. Dan itu pun komentarnya tetap kalau seperti tafsir Jalalain itu lebih baik karena selisihnya hanya 2 huruf. Niku dikhawatirkan salah tulis atau kesalahan yang lain, maksudnya nggih apa engko hurufe niku kakean, maksudnya yang kitab yang jelas naskah yang dihitung niku lho nggih. Nah niku lebih baik untuk tafsir Jalalain itu tidak dihamlu. Soalnya njogo-njogo lek 2 huruf iku mau iku ternyata kakean huruf, misalnya pas nulis alife kakean, misalnya alladzina terus misalnya alife kakean siji ngoten. Napa pas nulis amanu misalnya wawune kakean utawa nulis tulisan yang lainnya kemudian ada huruf yang tertambah secara tidak sengaja lan niku. Maksudnya penulisannya maksudnya yang naskahnya, bukan mu'alifnya yang membuat naskahnya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih niku wau cara pengin misalnya jaga hafalan niku wau.
Niku lek cara Syafi'iyah, cara golek kaul-kaul sing liyane nggih wonten mawon jane. Tapi cara sing paling aman nggih niku selama kita masih bisa mengamalkan yang pendapat-pendapat yang kuat nggih monggo. Tapi kalau pengen cari yang lain yang mudah, ya sebenarnya nggak ada larangan. Intiqal madhab pun juga nggak ada larangan. Jadi harus kembali ke pribadi kita masing-masing. Jadi walaupun secara adab, secara etika kita jangan terbiasa menghindar dari pendapat yang kuat kecuali dalam kondisi yang terpaksa. Sing penting lek cara intiqalul madhab niku mboten diniati tatabu'ur rukhas. Penting golek penake mawon. Penting mboten ngoten. Penting mboten ngoten memang darurat atau sudah menjadi tradisi ini biasane ngoten iki ora apa-apa digolekne pendapat sing oleh ning ngoten mawon. Nggih memang nggih ngoten niku memang mboten terus ngentengne hukum mboten. Karena mau tidak mau kita harus mencarikan landasan hukum bagi mereka yang sudah terlanjur mengamalkan seperti itu. Misalnya kadung biasa lek pemune uzur barang niku misalnya sing hafal-hafalan Quran niku misalnya deres nggih boten napa-napa kita carikan toh memang ada pendapat ulama, bukan berarti terus niku kita seenaknya pindah mboten, tapi tetap kita misalnya harus disarankan kalau pendapat-pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'iyah seperti ini. Kalau yang jelas lebih utama kalau pendapat yang kuat itu biasanya kan keluar dari khilaf atau perselisihan ulama. Sedangkan al-khuruju minal khilaf itu sunnah. Wala yumna'u asabiyu al-mumayyizu min masil mushafi wala yumna'u lan ora den zegah sapa asabiyu bocah cilik al-mumayyizu kang wis pinter min masil mushafi saking demok mushaf wa hamlulan gawa ing mushaf li hajati ta'limi krana arai hajat utawa kebutuhan belajar. Yang anak cah cilik-cilik lari-lari TPA TPQ niku monggo tetep boleh saja, yang penting sudah mumayyiz wis ngerti lah iku Quran iku dihormati. Misalnya tetap diarahkan cara ning nggawa Quran niku ngene, adabe nggawa Quran niku ngene, niku tetap diarahkan, kemudian tetap diperbolehkan untuk membawa mushaf. Karena niku nggih sapa ngerti barokah nggawa mushaf nggawa Quran niku lari-lari cilik, bocah-bocah cilik niku iso dadi ahli Quran, iso seneng teng Quran, iso dadi ahli wong maca Al-Quran. Seperti ketika anak-anak kecil di masjid ini monggo tetap harus pintu masjid niku harus terbuka luas, terbuka lebar untuk anak-anak kecil. Soalnya niku generasi penerus. Cara rodok rame sithik ya gak apa-apa jenenge tahli bocah cilik. Jadi jangan sampai anak-anak kecil niku kita larang ke masjid gara-gara mereka ramai. Ya biarkan anak-anak niku tetap dengan dunia mereka di masjid. Rame mboten napa-napa. Toh keseriusan kita dalam sholat niku nggih tergantung dari kita masing-masing, diri kita pribadi. Insyaallah dengan arahan yang terus-menerus, dengan ajakan yang bil hikmah wal mau'izatil hasanah, dengan ajakan yang lemah lembut kepada anak-anak kecil, nggih anak-anak kecil niku lama kelamaan nggih mengerti, oh lek nang masjid ku gak oleh rame, oh lek sholat iku gak oleh pelayon misalnya. Tapi nggih awal-awale nggih ditokne mawon seneng lari cilik. Sementing cara masjid, cara ngaji nggawa Quran misalnya kurang bener nggih jeneng bocah cilik mboten napa, yang penting diarahkan tidak sampai teng mriku enten tidak sampai ke taraf ihanah terhadap Al-Qur'an. Pun ngoten mawon wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.